Wayahe strawung batir guys. Lawang sikit dina minggu kliwon layak wayahe arisan pegagan guys RT-an. Ki batire guys makat bareng karo para ibu-ibu. Ki juga guys nang buri lilike makat bareng juga. Singkat cerita wis gutul ke guys, salam-salaman. Ajak lalen asok arisan nih guys. Inyong juga nang kene kon nyateti perjimpitan jere lah guys. 2.000-an. Lah alhamdulillah dikai jajan lah wong anu puasa orang medangan. Singkat cerita bae wis rampung gone arisan lah ya balik mulih guys. Nyong kitir bae batire ana sing nang ngarep, ana sing nang buri juga. Alhamdulillah wis kutul ngomah. Assalamualaikum.